berarti turunan apa? Wilujeng dalu Mbak Lintang Airo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Anu sik selesai sekolah apa wis kuliah? Sekolah kelas kalih SMP. Mbak Waluyo Len. Mbah Waluyo nek menehi pertanyaan ora masuk. Lah piye? Terus sekolah napa? Wong kuliah alat. Lah kena wayangan kok takon sing sekolah. Iya bener. Iya apik lho iki. Nggih saya SMP, Bu, Mas. Oh, nggih, sekelas kan oh. Dengan. Ya. Iya. Cantik ya. Kowe gak lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Wah, derek belajar ya, Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Bintang. Lintang karo Mega. Rokon ya. Iki lagi napa to sajane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Allah. Ayo dadi sawang. Golek isi podang. Upama di Candra Manuk ngono nek lintang ki apa lek? Napa? Ya labet. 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 Burung cinta. Nek nah, di April ki apa ya? Kenari. Kenari. Sampean kula paling butuh cendrawasih to. Palah. Kapian. Lah apa? Gagak. Iki gagak niku sih mar mau mati lho kene gagak iki sembrono. Sing ngawasi napa? Sing ngawasi. Sing gak buta niku lho sae. Oh, kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng. Sing sing itik-itik cerit, itik-itik cerit ngono kae. Sinung mati, sinung mati jagat kinari, among mbak lo membak pembak ing samudra. Denjing-denjingan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jih, kula nuwun wontening juglur sadinama. Ya, wontening mriki. Nggih, matur sembah nuwun sanget Resto and Wedding Venue. Wi macane ora ngono. Lah apa? Sembuh aku dhewe ya ora paham. Basa Inggris kuwi wis. Ora ketinggalan anu ora nyandak aku. Etunge ya cah sekolah ning nek kon pelajaran basa Inggris blas ora paham aku. Heeh, ana ing adicara setunggal inggih menika peresmian joglo resa dinama Resto and Wedding Venue mana? Ya. Oh, peresmian joglur sadinama. Matur sembahan alhamdulillah sing wis pareng diresmekke. Ya. Terus angka kalih nggih menika acara ulang tahun ketiga putra dari penjaran Bopo Haji Saidi miwah Ibu Hajah Dinem. Ya, sapa kuwi? Sapa wae? Sepisan panjenengane Bapak Irfan Herianto ya ulang tahunnya 14 September 2022 ya terus menjenengane Bapak Vakum Fajar Wanto SE ya ulang tahunnya tanggal 22 September 2022 ya sing pungkasan ya kuwi
Ibu Septi Wulandari SPSI yo 14 September 2022 wo podo karo Boboi Ivan Herianto yo iki serentak lahirin dhisik September kabeh iya ya mergo le nanjake iki malam tahun baru dadi iki nek diitung sangang sasi ngono lahirnya September ya kok iso ngono mbok jali Desember Januari Februari Maret April Mei Juni Agustus September kuwi ana sangang sasi ya lah mongko kang ibu iki ngandhut jabang bayi iki sangang sasi umure ya ini orang le anu gawe pas malam tahun baru lah ya ora iya serentak lho iya apa jane diitung plan bener kok ya iya terus adicara ingkang kaping 3 inggih punika ulang tahun PT Mufida Fajar Utama agen BBM Industri Pertamina yang ke-8 yo ulang tahunnya tanggal 23 September 2002 wingi oh yo matur sembah nubun lajeng menika Bapak Saidi ugi nadaran yo nadaripun inggih punika menawi kontingen Kabupaten Sleman juara umum Purda 2022 badhe nanggap wayang alhamdulillah iso kesempatan bengi iki yo nduk alhamdulillah matur sembah nuwun sanget menika ugi kula ngaturaken sugeng rawuh ugi dumateng para lenggah para tamu undangan yo pegelaran wayang kulit dalu punika yo akeh banget iki yo alhamdulillah melu bungah melu seneng iya sepisan wonten dhiripun Ibu Dr. Endis Hajah Kustini Sri Purnomo ya minangka Bupati Sleman ya angka kalih Bapak Danang Maharsa SE ya selaku wakil Bupati Sleman angka 3 panjenenganipun Bapak Haji Harda Keswaya SE MSI selaku Sekda Sleman angka 4 AKBP Imam Rifai SIK minangka Kapolres Sleman angka 3 Profesor Dr. Dr. Joko Pekik Irianto MKes minangka Ketua KONI DIY yo iki akeh banget angka 6 yenipun Bapak Dr. Haji Joko Hastaryo MKes minangka Ketua DPRD Kabupaten Sleman yo angka 7 menjaripun Bapak Hari Sugiyarto Ketua DPRD Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman terus menjaripun Bapak Arief Kurniawan SAG minangka anggota minangka Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman yo angka 9 menjaripun Bapak Sadar Narimo tak kira Sabar Narimo ya karang gede karo OB iki meh padha urupe ya ora apa-apa ya Bapak Sadarimo SAG SH menjenengan anggota DPRD ya yo lan akeh meneh sing nuwun sewu amit dalem sewu menika mboten saged kula sebat setunggal-setunggal krana kathah sanget yo nggih wilujeng rawuh mugi-mugi sak mangke sedaya ingkang sampun kelampan menika saged mbeta berkah kagem sedayanipun kamanipun kagem keluarga Bapak Haji Saidi amin lan ya muga-muga juglur sadina iki tambah regeng to ya tambah saya rame ya wah jan wis luar biasa iki mau saurunge munggah panggung iki madi yang geden sik ya aku arep nun sewu arep review wah lawe ana bakso ana ya terus ayam kampung ana bebek ya ana ya komplit pokoknya iya sapine ning kandang iya luar biasa pokoknya matur sembah nuwun sangat amit sedaya fasilitasipun ingkang
pokoknya ya ora iso ngatur ke apa-apa isane meng ngatur ke panuwun ya sing nggo transit mau nduk ya mau ki nang pendopo kae dhuwur ki ukir oh udu maoni kuwi udu padha kowe baen-baen kowe mau udu ya iya iki udu maoni ras do rasa-rasan kae iya matur sembah nuwun sangat ya mugi-mugi tunggu doa terbaik kagem keluarga besar Bobo Haji Saidi ya amin matur sembah nuwun ya langsung baik gandeng sindene awake dhewe wis iso kasing padha pirsa kasing padha tepang ya rega ya wis malang melintang tuwut turut wit gedang ya jadi langsung baik iki awake dhewe nyemanggake para binatang tamu bintang tamu he bintang tamu ora binatang tamu udu binatang lah udu oh tak kira ya oh iya wah jan okeh ra sebene iki ya minangka cucu engat surit penjerepun Mbah Waloyo nggih wah iki bintang tamune karo wiagane okeh bintang tamune lagi mongko eneng sing cara carane eneng sing isih pentil eneng sing wis buntel pelok lah seneng sing kari ngunduh wah nggih matur nuwun mongko sindene ya pirang-pirang kula nggih bintang tamu ya sak waduh bang iki cara panganane larep mangan malah pekewuh iki nah, okay banget pekewuh ngopo wong okeh okay, ya malah iso leren kula kalih anak kula niki sing ragil ya niki oh sinten ana ne? Ya. Nah. Aku ngadeg wong medhun, ngadeg kok gak ndarani lawuh. Kan. Ra ngono kuwi to. Iki ngalor ae, nanti rono-rono-rono ngidul. Ngalor ya salto. Wah, kuning ini malah ketutupan gelungan nih. Oh gede karo gelungan iki malah gede gelungan kok gitu. Rada rono terus terus. Nah, glinding ngalor, glinding ngalor. Ngidul. Ngalor salto. Ya. Yeah. Malah ning kene aku ketemu kakak kelas. Endi? Sing dalang. Wah. Kakak kelas piye to? Aku kelas piro mbiyen? Hah? Kelas piro? Aku. Heeh. Aku karo kae setia kawan kok. Oh, setia kawan iki mbiyen? Heeh. Kanca dolan iki. Oh, kanca dolan. Ubyang ubyung. Heeh. Jak 4 kali barang. Heeh. Oh. Nganti aku mumpat ra tekan aku kecemplung. Neng rumah saku kae saya gede kok kowe mejen ra. Lho aku karang yo menyesuaikan keadaane. Ngalah, ngalah. Ngalah. Matur nuwun. Nggih. Niki Mas Pur Bonsai. Nggih, Mas Pur Bonsai. Sing jagelan sing wis malang melintang. Wes, ora mungkin malang melintang cupet kok malang melintang. Tegese malang yo padha malang mujur yo padha iki yo Mas. Ya. Ora kok anak wedok anak lanang kok kejaki ngopo to kuwi mau. Lah ning omah malah ya mung udras dhewe ora malah ilang jupukmu wong meneng. Nglairke sing siji iki ngrekasake mbokne. Lah ngrekasake piye to donga iki malah ngono. Lah nek umum bayi niku lahir cenger niku 3 kilo. Lah niku 9 kilo e. Ah ngrusakke pekarangan to. Ora ngrusakke pekarangan lho. Ning jare tangga teparo ora ngono mbok. Jare aku metu tangga watu metu. Ora usah. Lah malah gampang. Kowe iki dimaturno karo mbokmu. Nah piye to, Pak? Kowe disesar liwat ngarep ra iso metu iki blerek gegere lho metu kowe iki. Hooh ya aku sejenis anake nganu kok. Nggih. Wewe. Wewe. Sebrono. Nek ngonoke mbokne kok wewe ta? Aku ora ngonoke berarti kono rumangsa. Yo. Lah anak wewe ngono mau. Lah anak wewe gek bapakne gendru gek kowe iki apa ngono lho. Nggih, niki selain kula kalih niku. Nggih. Niki tasih kathah sanget. Enten enten niku, enten nika. Nggih. Enten Mbak Mimin, enten Mbak. Mas, Mas ora Mbak. Eh. Nek cara aku. Apa gelungan kok ya dimas-mas lho. Lah niki rak ngagem gelungan. Oh iya ya. Empan empan gawa papan. Mas-mas ana ting plentru kok mas. Kok ting plentru ki lah sing plentru pira sapa? Iki gelungan iki nek ting plentru to. Terus ana Denok Ayu Lintang Kairo yang saking lalatan mriko. Mriko ki ngendi? Kono lho pokoke ora ngerti aku kono. Lah nggih. Niki kepripun manut kula sing ngajeng dijur riyen sik pundi panjake apa
Dianu sisan kabeh mawon kan. Waduh kabeh. Jak gelem kabeh sisan mawon. Manu kabeh sisan koyo rantek dum-dumi tangga-tangga. Nggih diatur. Lah ya ngono ta Le. Diatur carane diatur. Nggih. Men cara rambuté men ra ruwet. Heeh. Niku mboko siji apa mboko loro. Nah, pasangane bimbi-bimbi. Ngene lho. Dadi nek niki Deno Ayu Lintang kalih niki. Terus Mimin kali Hatri, kayak Niki kali Kulo. Aku, kalau sinden kabeh. Oh, kue kabeh main bingo ingkung, kue main ngawur. Bangetan ngawur yo. Ketegelen dong jeneng anak-anak dia bingo ingkung lah, bubuti gitu ya coba. Niki rasa bubuti lah, apa nih cara bubuti? Orang apa mau kenal coba bagus kan? Kenal ini, kita tak sibuk kenal ya? Kita tak sibuk. Oh, cuma mikir-mikir. Eh, tak darah nih kansane kaya kok. Tremos berarti. Gini. Ya, mboko loro, mboko anut pasangane dhewe-dhewe. Nggih, niki anu mawon riyen, gandeng napa lagu napa tembang napa pamudutan riyen Ayu Lintang Gairo. Nggih. Mungkin enggak selak ngantuk. Walah. Nek moto kula wis tak ganti akeh sing ora ngantuk. Padha kula ganti rating nih saiki sampean ngaturke kula nuwun sik sadurunge caos panjenengan. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mangsanipun Bapak Haji Saidi sak kula wangsa ing sampun dari kula sak kanca sak brayat sak brayat sak desa pokoke ingkang acaranipun ingkang sampun mawasaken kalian Ki Dalang nek tak waca ndak malah kleru. Dadi kaya dalang mau kae. Peresmian joglo peresmian karo nazar karo ulang tahun putra putrane Bapak Haji Saidi Ibu. Pokokipun ingkang baku menjang dalu menika mugi kasempatan menapa ingkang dados janipun pokokipun janipun Bapak Saidi Pak Haji Saidi sak kula wangsa tinebina saking rubito cinaken dening nugraha. Amin. Pun ngoten mawon nggih monggo niki. Nggih. Oke. Pamundutan ada masuk. Nah, ya. Masuk diwaca riyen. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Mugi-mugi sehat. Amin. Nyuwun pepeling pun bawani saking Pak Mulyanto. Tulung kertu nama teng lebet amplop dipun. Waos, oke siap. Matur sembah nuwun. Ya. Kartu namane ning jero diwaca. Nggih, niki oh sing kebel wingi sonten nggih, Pak Mulyanto Piyungan ya. Oh, niki enten kok. Oh nggih niki. Ude kambing Mara Mulya ya. Melayani jual beli kambing, masak tongseng kalian gule kalian nasi bok ya. Siap antar sampai tujuan. Nomor HP Pak Mulyanto 08 sekian ya. Lho kok 08 sekian? 08 sekian. Niku kambinge niku kambing napa etawa napa kambing Jawa? Yo kambing napa-napa ya. Kambing. Pokoknya nek sing pesen sate apa gule diinterke tekan papan. Tekan lokasi. Nek upamane delalah sik peseni Kalimantan. Yo ora apa-apa kok dibeleh ning kono sih sanggih diinterke. Lah nek sak porsi kok ngeterke ning Kalimantan. Wis selak mambu. Aje. Nyenten samarane 100.000 matur sembah. Pun simpen. Nggih, kula nggih ajeng iklan kaos. Nggih. Kaos Mas Dani kali. Kaos Mas Dani. Eh, stane enten ngajeng pintu masuk. Oh, nggih pengumuman kali. Woro-woro Bapak Ibu menawi ngersakaken kaos yang berlabel Mas Dani, monggo menika wonten sak korining pendopo menika sambetan kalian anggota saking Mas Dani. Reginipun pinten, Mak? Ingkang dawa 80. Mm. Ingkang lengan panjang 80. Ingkang mendek 350. Sing dawa pinten? Sing dawa? Sing dawa 80. Sing pendek 350. Oh ya. Oh, berarti aku larang 350 nek tuku 5 biji. Oh. Eh sing pun anakmu lanang tukokno kuwi. Kira-kira ukuran kula wonten mboten? Ono, malah kuwi rasa nganggo lengen dadi buah blas. Heeh. Oblong. Nggih, anget yo. Ngeten mawon Bapak Ibu, estunipun Mas Dano badhe pun bagaken setunggal-tunggal pentengasanipun para pamirsa. Ning gandeng kaos iki terbatas, kok nek ditungke antri malah do gelut, lah mulane gek bidol wae. Nggih. Sing cendhek 75. Nggih. Sing cendhek 75 sing dawa 80 monggo menawi ngersakaken sedayane warna hitam, gitu. Nggih. Oh, mboten enten sing warna merah nggih enten. Sing merah wonten sing hitam. Enten sing hitam. Yo, variatif. Nggih. Menika wonten pamundutan pepeling sinten ingkang badhe bawa?
napa enten pamrutan malih sing kira-kira ngono. Wonten iki dawa banget lho. Nggih, dawa rada diketrok ndak kepidak. Napa? Saking Mas Totok Semarang kagem Bapak Haji Saidi, kagem Bapak Purwanto, kagem sedaya kemawon, ugi kagem keluarga besar Siswa Putra. Spesial kagem Bapak Dalima Siswa Suprapto teng Karangpo Perbutan Katongan Nglipar Gunung Kidul tanggane Mas Da Yusuf Sugeng Mirsani. Nggih, matur nuwun. Nyuwun lagu Triwul Gunung Kidul kalian caping gunung dipun jenglengaken abon-abon transfer 500.000. Alhamdulillah. Pun niku. Ampun. Oh nggih pun maca. Terus niku diwaca sisan. Ampun kok rampung. Lah ya mengko meneh. Diweng wauke lho niki susunan acara niki sing wauke. Nggih, matur nuwun mangke sedayapun sendikane sesak niki bagiane sapa sik? Pun derek mangsa borongo. Singgire dhisik dak celana to. Sapa? Iki lho. Iki sik anu. Dino Ayu. Dino Ayu Lintang Kairo. Nah, monggo tak tur singgas keparenggan terus ngadek karo simbah kene. Monggo. Nggih. Mas Pur lungguh apa-apa? Tulungi Mas Pur, tulungi. Rasa lungguh lekar wae apa-apa? Wah. Awas kok nek didak-dak bocah ya, Le. Ondarane bantal kok nggo bledak kok. Nggih, Mas Sewu nggih menika. Aduh. Nggih. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu. Iya, Pak sinten? Pak Blas. Niki Mbah sinten? Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ibu-ibu sinten? Eh, kula Mbah Suhin. Mbah Suhin. Mbah Kong iki Mbah Uti lho. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Arep sepisan ki ora apa-apa, Nduk. Heeh. Iki Mbah Wedok, iki Mbah Wedok, iki Mbah Lanang. Nggih, Mbah Putri. Nggih. Salame ngendi, Nduk? Kula saking Kediri, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Nggih, panjenengan pundi? Ah, mau kidul kono kuwi ya. Pundi? Gunung Kidul lho. Iki saka Turki. Wah, bayane. Turki negeri kana. Turki iki turunan Gunung Kidul lho. Oh, iki pas aku wis bangga. Apa darane turunan apa? Nggih, wilujeng dalu Mas Dan. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lintang Kairo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Iya. Anu sik tesih sekolah apa wis kuliah? Kula sekolah kelas alih SMP. Oh. Mbah Waluyo le. Mbah Waluyo ne menehi pertanyaan ora masuk. Lah piye? Tesih sekolah napa mun kuliah alih? Lah kena wayangan kok takon ini saya sekolah. Iya bener. Iya apik lagi. Nggih, kula kelas kalih SMP. Oh, padha karo kae kae. Kae kelas loro. Kelas loro SMP. Ning wis mentralit munggah saiki telu. Kok mentralit munggah padha kaya apa? Wis munggah lho. Nggih, iki kelas telu nek jenengan arep ngaturke apa, Nduk? Nggih, sajeringipun kula ngaturaken wilujeng dalu para pamirsa sedaya khususipun tamu undangan. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem Bapak Haji Saidi sekeluarga. Nggih. Suarane alus e Piai Kediri lho, alus. Aku biyen ki ya alus kok ngono ki lho, Pakne. Alus apa Kediri? Saniki pripun? Wah, bareng dirusak karo Mbah Mulanang wis tak kenal. Oke, le rusak ira mergo aku kok. Lah sapa? Wah, wis ket perawan biyen tukang numpak jaran kepang dadi. Dadi ki wis. Mongko kepange. Aku tenan no biyen zamane SD ngono kok manku yo halus banget. Halus apa? Bareng ketemu sampean kok gelem. Biyen ki anggen nembang ki kleru gur miso, anggen nembang kleru. Ini niku Mbak Putri. Heeh. Iki le laren miso ra kene capek bojo iki nek ora. Dadi kuwi aku dhisik yo ngerti kuwi dhisik ki anak pang lho nang ngono. Ayo Nduk, iki ana apa mundutan lagu apa arep lagumu dhewe sing arep diaturke? Nggih niki kula badhe nderek ajar nggih duet kalian rayi kula. Oh ngono nggih. Iya Dek Mirza Kairo badhe belajar. Oh nggih. Nggih, semoga. Sesi deman. Oh iya. Oh nggih. Sapa kene? Adek kula. Kene iki kene iki ya, kene salaman to Simbah. Heeh. Iki karo Mbak Siti. Bocah semene we iso bawa sesi deman. Oh, okay. Sampean biyen umur semene iki iso ngopo, Mbah? Lho, piye kowe iki? Lah iso ngopo mlaku? Ya sampean lagu ku mbiyen ya beda karo saiki lho. Lah ngrusak piye napa? Iso ngrusak empeng dise. Ora, nek lagumu jaman biyen napa coba? Ya gur. Sogo tunreng bolong tengah, Nduk, Pak Ijah. Terus ana dalan kok lelu nyunyata sudan kok Mbah, ngono kae lho. Prawan kok le ayu nyatas dandan kok Mbah. Suhin dhewe guyang-guyu nyat wong edan kok Mbah. Ngawur.
Iki wah lek nganggo mit ya pas ya. Wah lapas. Nggih. Nek putuku kene nganggo mit gegedhen wong ning kok kita tetep marmur. Ayo. Asmane sapa Mas? Dipun tepangaken nami kula Mirza Kairo. Wah, Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih, sami ta kalih kula. Lha iki Suhin. Suhin Kairo. Lah kok lagi kok jadi Suhin rupane. Lagi. Kairo e Kairo e Jepang. Suhin Kari Kairo. Suhin Kairo. Oh Mesir, asal Mesir tu Jepang. Suhin Suhin Kairo. Yes, sekolah Mesir. Sesi Jerman sak bawane apa ora? Oh yo sak bawane no yo Mbah. Gendeng no. Nggih. Sesi Jerman awake dhewe lungguh bruwet-bruwet iki. Nggih. Ya, sesi Jerman menika ingkang ngrepto daripun Mbah Ki Dalang Sukron Suwanto. Nggih, Ki Haji. Nggih. Kuwi dibarano meniko. Nanu nanu. Ui uit tanik. Wah gregeles carane iki lho olah vokal olah swara iki direwangi nganti geleng-geleng suaramu iki wis ora sak prene iki tak ajari nganti suwek iki wis ora iso suwe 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 apa suwe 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 fakta umur suwe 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 usia usia karo panganan suwe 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 aku suwe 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 panganannya beda lah kaya kowe iki lho. Kok saiki iki gedhe. Mbah Putri. Kowe ora bong paling elek-elek lemper hamburger roti. Lah iki mati mari mati kudu mangan. Dadi ya buah ya ta. Nek buah iki jeruk. Bangsane melon. Ampun, Pak De. Ora lah. Mesakaken kowe lho. Ora lah pancen mbokmu gedhe iki nek buah iki ya meng bangsa dorong, ceplukan. Ceplukan talok. Gedang ya sing wis duwenye ngoten. Gedang. Mangan ora mangan gedange, cok mangan pok gedang. Poke. Mangan deboke. Ayo terus kene. Heeh. Sama-sama yuk, sama-sama kolon jono. Wedake wedus. Handerek. Enggak. Handerek. Sang peke le percaya ora olah swara wis tau mbahmu wedok wis tau bawa ngene dhuwur ne ora tekan disambung isor pripun disambung ya ta lha ra cocok aku nang slendro kok dipeloke aku yo Bagus Kang olah budaya sampean kepengen randi anak kalau ngene api iki ya yo kepengen ku yo wis ra iso yo men kasep eh karo tanggane kok ra iso lah kowe kepet aku iki yo kepengen aku jane kepengen lah kowe yo wis ora iso aku yo ora iso eh mbah karo tanggane mbah wah kok wah mbok iya saranku ki apik lho oh manut kok manut dalange marai murang totor ayo le sowan menyang kutha gedhe iki malah tawa teh bareng ya. Ngersakan kopi eh? Jenengan
Lah enak teh wae. Rusakke nomor kula. SMP. Ulang-ulangane Mbah Waluyo ya coba. SMP. Lah ngopo nek SMP? Lah ya udah SMA. Lah kena no lho ning ngopo no lho. Ora kena. Heeh. Kena wae. Elang-eling. Awak. Selendang kuning. Saking kang sake. Ora apa-apa cengkoke dhewe-dhewe. Kula kasih nderek ajar lho. Wong sami mawon. Ora didukani kok. Kula nek wonten niku malah seneng. Ya, dadi ki kepiye-kepiye ki iso apa jenenge ya? Kualitas. Heeh, lho ya. Dadi iso ana sing ngono kuwi ngene. Budi seneng ora. Marang bendoro. Nganggo bahasa Inggris kuwi. Pakde, kira. Nek bendoro niku napa? Bendono niku napa? Nek bendoro ki juragan. Nek bendono. Bendono ki kala bendono. Buta ngletak sirahe. Dia Sulestia. Pijer nginjangake ale. Rukun Islam. Tuh. Terus tresno sesideman. Lintang Kairo. Yeah. Luweh becik pateng lama tinggalnya bisa. Ayo, ya, ayo, ya, ayo. Oh,
joget. Matur nuwun. Suarane Mbak Iyo apik. Kasih belajar nih lho. Mbak Putri. Banget belajar wae kok ngono entek sesuk nek sedati opo ne yo. Iya. Pun ngantuk jereng. Nggih. Yo gentenan, engko gentenan. Iki adek kula lho nggih. Weh. Halo iki lek iki Dek Kaira ya, Kaira. Iya. Rada maju men kene. Wes kita men kita. Pak. Iki Pak. Apa? Mbak Kairo ya. Iki ditenono to, Pak. Gak aku nak koni tani. 15 tahun, 20 tahun engkat. Wah. Apa? Tuwa. Lah genah. Lah tekan umure kok ya. Dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku. Nggih. Tak wet-wet kok. Ya kira tuwa dilorot genine dadi. Oh alah. Carane iki dadi ya mau semene iki. Nggih. Iki matur sampeyan ya. Sampun nggih. Nggih. Pawane jenengan. Napa? Pawaan. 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 Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. Lah apa ngene suwe, Pak? Pancen dedeke ya semono kuwi karang umure kurang 5 tahun setengah kok. Oh, ha iya. Nembe wingi berarti. Wingi. Le awak. Iki mau bar posian. Matur nuwun. Ya gentenan Pak Dri ne sing anu kuwi. Pak Dri Pak Dri nek pawakan ana sing pawakan gitar Spanyol. Nek sing pawakan gedhe dhuwur. Werna-werna. Nek iki pawakan BPL. Apa? Bola voli. Ning yo ngono kuwi. Ya matur. Iki mu cilik-cilik gedhe wae iki. Sing tengah. Iki ngene. Pripun? Aku pinter nyanyi kaya ngopo? Ora iso nek kon madani karo si Kairo. Suarane waduh. Lah aku ki yo ora arep madani. Kowe iki mlane kan biyen tak omongi lah nek kowe iso nyanyi iki barat apa India apa Taiwan apa Thailand ngono. Yo maida aku to. Apa kowe ya iso? Balak kepiye to? Rungokno, terjemahkan nek kowe arep nyanyi. Ayo, Bo. Wis. Tindingane le. Waduh. Apa di sepira? Songo menyura? Ya menyura. Oh iya. Menyura campur songo. Campur miri jahe. Kuwi apa kuwi? Ape. Oi. Yo mas jule. Kok sik agek bawa. Bawa. Margo akan mangane. Njur loro tengi. Aduh eran kagian mangane aku njalu duwite tanggone ngobatke India iki pokoke mburine he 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 bales Pak iki ora nyen ora nyanyi India mung critake le anu bumbu gulai itu mana? Orang. Lah kepiye tak aku mau boso anu lho India lho. Cacahe ne bumbu gulai. Iya. Aduh enak kakean mama. Lah yo rasa banding-banding karo bocah sampe ning ngene iki. Rasa banding-banding. Oke. Go Mbak Apri kale. Mbak Apri. Yo, kamu gah ne. Kene gilirane. Awak e dhek iki rak gur gaulat anak-anak itu. Aku MC ku ya MC. Kene ngomong anak. Iya, Bang. Ya. Ayo seminggir alai dhewe. Oke, bareng Mimin karo Apri maju aku duncali rokok karo penjarane Bapak Jambul. Iya ta, Landi. Iki Pak Jambul ki kancaku wong kene. Oh, Landi piyane? Sabene Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Jambul. Ngono lumayan Pak duncali rokok ngono. Aku bahasane iki Mbak Mimin ro anu munggah wah kemebyur raine. Lah apa? Kemebyur apa ta? Mbuh iki. Sing genah to. Pas entuk brutu terus ya aku. Lek. Lho. Nek Mas Pur ngadep sampean iki lho. Kok kaya wudu ya. Aku iki biasane ora ngono kuwi. Basa namar wong loro iki wah
kaya darah rendahku kumat iki. Lah kok kumat iki ngapa kok kene iki nggawa penyakit? Lah wong nek ngadeg kowe ya kok pas-paske ngono-ngono kok. Kuwi ora asli ya. Heh, ora asli. Oh berarti tau nileki kuwi. Ora to, jali to ngene lho. Kanca mancing bareng niku Mas Galang menika. Kali tabok kuwi ditabok. Wis men do matur dhewe-dhewe awak dilungguh. Heeh. Lungguh ndak kepedak awake dhewe. Niki ra aku ndak nek. Soale iki ora nganggo rating barang iki. Kok maksane kok kok cemeng ndak kepidiak ngene. Aku seneng lho anger kancane akeh ngene iki gek bapak mbokne dhewe ngomong awake dhewe. Lah iya ta iya. Mimin kowe kosek yo ono paribasan kowe kembang agek mekrok-mekrok kowe dagangan saupane. Alah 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 alah. Mesti oke Joko sing pengen ngayunke kowe. Heeh bapak aku yo ngono. Bapakke ora ngono. Mimin kowe metune engko nek jam 12. Lah apa? Lah mergane napa to Mbah? Janji iki metune jam rolas. Oh, yang jam loro kae wis lekas payu. Lah kok mah hafal. Tak cile kok mah hafal iki. Lah nek sore gur dikrutuki cah cilik-cilik. Ora dodo iki. Kowe aja nyambungi ndak ketok kowe iki nek wis ngerti. Lah cah cilik dregil men dalange iki. Ora apa-apa. Tur ngene lho, Pri. Minggu-minggu iki ketoke dhewe kerep ketemu Dik. Yusuf Ansor. Lah iya. Apa jodoh? Ning ora nek sing jodoh ki ketemune iki srawunge. Iki men chemistry-ipun pikantuk ngeten to, Kang. Lah rada nyerike kok. Lah apa? Lah ngedeke ade yo Pak De Pak De. Oh tak kepruk. Yo. Saora-orane aku ki Pak Haji Saidi ki lagi dan aku wis petang tahun kepungkur lho. Dak petang tahun, petang tahun lo jenenge MO Zune jek. Ijek iki rego lawas kok ijek. Kate ngumut, Pak niki bebekan mundhak mengki mang penggalih oh santai mawon Mbak Mimin aja meneh mung tak undhake jenengan lho arti kebon kene kene aku. Oh dadi Pak Bon ngono. Kok Pak Bon piye to? Ya dadi waitress. Wah. Mugi-mugi matur nuwun mugi-mugi usahanipun lancar. Putra-putra nipun ugi saged nerusaken perjuanganipun panjenengan son sukses kabeh. Ngaten niku terus nadhari sampun kasembadan wis dijupke karo panjenenganipun Mbah Paluyo ugi. Yeah. Nek Sleman menang Porda wayangan kasembadan. Terus iki tok agenda per bulan kok wayang iki. Neng kita Pak Saidi ki pengiritan kok bengi iki. Lah kok iso pengiritane apa wae? Iki ulang tahun putrane tiga putranipun. Heeh. Terus peresmian joglo. Joglo terus ana luari nadar. Nadar. Dadi akeh banget kan. Lah cara pirang-pirang kok gur wayangane pisan. Lah kudune siji wayangan. Ya bener. Wayangan. Ya. BRI mu kuwi menanti ning ya ora ngono-ngono banget, Pri. Nggih niki. Nang pangripun ya, Pak. Nggih, niki enten pamundutan. Nggih. Apa? Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Saking karyawan PT. Ngubida pacar utama nyuwun rahmen ketoprak minak jinggo kanthi atur Mas Dalang. Mugi-mugi tansah binaringan kesehatan. Amin. Iki sawerane 300.000. Ya. Dibaca. Engko dhewe. Le prati teh engko bapakne dhewe ya, Jas. Cuma ya ugi dipun pundhut Mbah Jambul. Nah. Nggih. Terus bapak mau ya pengin di anak ke Lintang Kairo, mongko simbok wis ra mampu. Terus umpama nganggo rahimku golekno jabatan. Ngono piye, Pak? Ya to piye to? Pengin di anak kaya Lintang Kairo suarane apik. Ngono. Mongko simbok wis ora mampu. Lah iya. Karep ono nek kan fisike simbok wis ngeden wis. Kosa toh, lah simbol. Oh, okay, piro? Nganggo rahimku golek no jago, Pak. Ora apa-apa neng aku iki kuwatir sesuk nek lahir gek kukusan malah. Kok kukusan? Kukusan lho jenengan. Lah ya lincip ngarep megar mburi. Sampeyan iki wis ora sano, wis men cukup telu wae anakku. Heeh. Napa pamunditanipun? Ngenten melih saking Agus yang lagi nobar nongunut ya. Lah opo iki ora njaluk lagu kok. Ya gur ngomongke nek nobar. Gur abon-abon. Kata sanget nek ngono manut sliramu nok sak durunge engko permen karo bapak karo simbok ngono. Apa ya? Ngono to pakne. Iya anakku. Bapakku rumangsa aku tak kirimi glondong parang pengareng-areng ben sasi tak kirimi duit belanjaku tak kirimke bapak aku nggo apa ton aku rais turah. Oh lah iya bener nak. Tak kon ngopeni awak. Lah iya. Men rodok resik kok bapake kok disampok ya peteng dedet ngono kuwi lho aku. Lah iya iki dasar kulit. Rang etok etoke ra ya ngono kuwi. Aku blonjo nek ra nggo sampean nggo sapa. Sak ora-orane iki bapake dhewe. Udah meneng wae tak omongi ya. Wong tuwa ki serba ngalah.
Zaman dum-duman kulit kuwi, kuliku mlaku santai do jupuken sing putih-putih ora apa-apa. Bareng dum-duman rupa do mlayu banter jupuken ora apa-apa. Aku kari entuk rupa elek, ning aku kari dhewe entuk sing gedhe karo sing dawa. Ngono. Apane? Apa, Pak? Dawa mure gedhe rezeki. Aku ya nulat kono ya, Pak, nek ngono. Tak kira dawa apane lah dhisik soalé bapak ki salat ki malah dadi anu brahola kok. Lah ngopo bapak salat ki salat ki bar sujud ngono arep ngadeg ngono to lek sajadahe katut ki. Kok sajadah genah tegele barang rumpa. Ngawur. Duwe anak kok manin ranyak karo. Ora apa-apa lah ileng ngerti kurang kraten. Ngerti ngono biyen ora tatoke kok. Eh muga-muga aku yo kaya bapak rezekine. Iya ya lek dadi pas. Siki mulu. Nang buriku. Kowe nek do ngarep ngomong ki maju no dadekake. Aku ndi to iki? Aku maju gak. Ndane kecendel. Lah nek aja semendene kaya magic jar. Rada rame. Kulo tak maksud ki mulu. Nah, gek lungguh kono. Rezekine iki mulu. Heeh, kono lungguh kono. Nah. Kene iki cedak sibuk kene. Aku cedak kene padine bapak mek nyedaki April. Mula yo. Alah-alah. Sesuk sekolah kok yo jek melu wayangan ora. Aku ora mangkat sesuk kathokku teles kok. Sesuk. Turne sesuk Minggu kok. Minggu. Apa ukurane sekolahe kathok ngono kok pikirak yo. Duwe nek teles kok kathok sapa? Mosok kathokmu. Ora sedeng yo. Mboten neh wagu. Arepa sedulurke yo aja ana kathok wedok arek kok nggo. Wedok apa? Dak. Mriku yo krokodil kok wedok. Sapa anti wedok coba wedok? Iki lah adik-adikmu ki ra wedok kok. Mosok ono starter iki ngawur starter kayak di starter weh apa tanda no sangklar busi ngupil pora tak keruangnya ar bawa apa no bawa ya bawa sakarmu bawa apa pepeleng enten pepeleng pepeleng wong loro pepeleng kayak gue minangkani pamundutan ingkor apa mau wayangan kirapung jam songo ngono piye tau yang penting subuh lahiran terus wayangan baca tekan jam songo ngono kok jam songo jenggotmu robringosmu tukul iyalah ya apa-apa kok ngono kok jadi gentle banget kan rukun Islam iya kang lima peniki melen delemek aja ning ngono kuwi. Ning endi? Rada munggah. Kok benging lho. Kok ndarane ora jarikan kowe kok. Ora jarikan sampean iki to, Pak. Kale polahe anake kok kabeh wong disaru. Lah ya kuwi iki sing sopan. Mbok ndek anak loro ki ndek anak pira-pira perlakuane karo Tole, karo Masku iki, karo adikku mbok sing padha. Nek karo kok bancine ban siladan. Apa kok nek karo awakmu no? Sia-sia iki ora patek ngakoni. Sebabe napa ta Bu? Oh liyane apik-apik kok dhuwur dhewe lho. Sampeyan ra curi karo aku ta? Dhisik apa njenengan iki anu pen karo pen petung ta? Ora, lha iki ki mbiyen lek kowe ngejap iki mbok kuat-kuat kan tolong sasi. Oh, si mbok ki nglarke aku tadi. Wis menten tolong sasi. Ning kowe tetep anakku. Kepo? Lek nek sungkem nek karo bapak ki ya sungkem. Sungkem, sungkem. Nek mongko penyanyian ki paribasan ora sing ngukir jiwa ragaku, si mbok itu sampe wis menten tolong sasi gak iki kan. Lek ngrengko koyo anak. Sungkem. Tur nuwun bapak dene penyanyian lek ngrengko aku, kadi dene putra pribadi. Bapak aku gak punah. Piye Pak? Piye Pak? Oh, Pak. Aja jedhot iki kok. Jenenge aku bapak iki mongko sibuk kan wis kandhut telung sasi. Aku iki percaya. Nyatane kok tubruk ngati ping pindho bedah. Ya Allah, gagar otak ora ya ndas keto ndas ki. Golek ana apa Pak? Piye lah iki lho semantel ngono kok. Oh iya. Rumah saku alian. Tetang tersuah kulo. Ngene yon. Atasnya penyanyut itu saya ngukir jiwa raga. Kok kaya nyenggol. Aku kok kaya nyenggol cor-coran. Ya Allah, mulane anuke mbok ya dipermono sing tenang. Umume ae priyo mbok sesek tenang kok. Aja sembrono. Eh lah pripun? Pak Haji Saidi.
nyuwun nggih tumbas tensoplas. Ya terluka. Aduh kok terluka iki kok. Aja ngono kuwi. Lah pripun ta maneman iki iki? Aja ngono kok nek pindah nguri kepiye? Nah. Ora nek gondelane sale. Ayo nggih ditutup. Yo. Ketil dakna mering parah sasama. Bos saiki gantian. Aku yo, Mbak. Ning suarane aja suara wedok lho. Senajan to beneh karo senajan to beneh karo adikku ning aku tetep ditresnani. Oh, lah tresno buya. Yo, suara lenang. Mosok wedok nyoro lanang. Ora apa-apa tak coba iso ora. Ora apa-apa jale tak. Wis kok men iso nyiworo lanang tak pasangi pelan rangang sih men iso. Cara pite. Yo. Aku jeguk pe. Aja padha. Wedok. Aja padha ditinggalke. Adek kaya seneng men to kowe but tak tanggapke. Lah ya nek aku ki ora maido karang ya anakku siji ki double gardan. Kok double gardan? Lah iya. Aku yang gumun lho, Mbok. Piye? Apa ki aku ki ayu tenan. Wah, tenan. Sing bonang ki anggere nyawang aku ngeleki dunya. Yo nyawang ki oke. Wong wedok ki rak ibarate apa meneh bojo ki seleramu perhiasan terindah di dunia. Iya bener salehah nyawang ki etuk Mas ning aja luwe saka 3 detik gak ku nang nyawang ngelek itu gak apa gayaku ki apa ngantek ngono kuwi aku tak sawang aku mah ganggu lho Mas aku emoh wong iki kowe maksa ya aku ra iso swala ketoke tau petuk kowe ta Lek temu ning playen ngono kok ngapa Mbak wi aku lebokno wi amu ngono. Oke, oke. Kowe tenang wae. Kuwi ora apa-apa, anggepen wis ora. Lah iki anggere entek obate ngomyang ngene iki menawa. Heeh. Tenang wae. Bapak iki enggak pe aku edian. Ayo, ayo terus ki. Ruk. Pon ruk. Malah kaya mujar kesatan. Ruk. Wedok. Rukun lima puluh. Aku kok dikono aku. Kowe priye nyoro jajaran aku anu. Lah piye ta? Aku semenang ayu kok rasa nyoro ora apa-apa. Alah, alah. Rukun lima puniku sahadane kang angka siji. Loro suarane kene kaya wedok tenan to. Kono kaya lanang ning nek drehem apa watuk tetep lanang percaya. Loro-lorone iki emang juk watuk. Mboten drehem. Anggermu nindok mesti ketara. Buke ndok ngoten. Ndok. Lek men ndok. Kowe-kowe ndok. Padha wae ya. Ya. Sing padha gondroke. Lah iya lah wong do ndok dhewe. Pri iki dawuh awake dhewe, ngapa Pak anggota dewan saka Golkar ya kepareng rawuh sing anu bong supit kae lho Pri. Oh, ora lara, ora lara. Oh, bong supit Suryo. Sik endi nak? Pak rawuh Pak Sur. Pak Suryo. Pak Suryo. Terus nek karo Ibu Fika. Fika ya rawuh. Bu, niku niku rahayu lho Bu. Matuk ke njenengan kok grobak kula ngantek munggah trotoar. Alhamdulillah selamat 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 dikmai silaturahmi kat pargi keselamatan. Selamat jatah kuar tetek kok. Stop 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 stop. Gek ngomong. Aku manu. Gek ngomong. Ora kepengin ora sah. Pak Suryono tukang sunat ora loro-loro. Aku ya tau surat ning kono bingung. Tapi digoleki ra ketemu-ketemu. Oh malah bong iki muni lha pundi lha kok malah beto kencur ngono to lek kok kencur to Pak kutil sembah nuwun Bapak gur semaput kang angka loro salat dene kang ka telu
kok anu ya Pri? Apa jenenge? Brol-brolan ngono ki ngopo ya? Lah kowe kulino duduk sumur kok. Kapat ya kat ping limo ngibiat ya haji. Teknik kok. Rukun Islam sempurna. Ya. Mangga ya, Bun. Di pinangkani ya Pak Ripon macane gak ke anak to Pak ya di pinangkani ki mau sing sedelok ki mau senti iki mau sing apa ki mau oh fragmen minak jingga niki enten pamundutan meleh apa kuwi saking bangsa Pit Suryono nggih yeah. Minta lagu Podang Kuning nggih yeah. Nggih sembah nuwun Pak Pak Suryono kok dibenakke lek tekmu kok didandake ya piye lah ngopo dan fungsi itu lho Pak ngawur baik ini ini minakan di pamundutan yeah. Rakitan saat keliritan aku gak coba yang penggali si. Aku ini dari tiba itu kayak puyengan oh gak yeah. Nah, aku dayu, kue dayun oh iya ayo gak kue kula pripun kue abdine oke okay, siap ya. Bu, aku tak ada di wit-witan nah itu apa orang nah, apa aku malah dipenek boleh dong boleh kamar mandi kangenan rak mayunya nenggon wit-witan ayo ngawur wae ayo ini aku dayun kowe kowe dayun iki waeto puyengan iki waeto iki piyungan nah puyengan piyengan no, piyengan aku abdi iki kencana unik iki mban oh mban mban waetone sapa Pak kowe oh waeto oh kowe iki piyungan sing cilik piyengan heeh iki kono kono kowe lha aku minek jinggi oh, minek jinggo heeh oke kowe dayen anu dayun ayo dayun ya aku abdine kok kowe nang kono abdi iki kula lurae oh ya dijupke sik piye kok ya ya Pak ya ayo ya
Oke. Okay. Kama. Siung cetutan senang. Sayon rapane Turkiem. Kula lurae. Aku kepengen ketemu garwaku. Weto ambek uyeng. Ije lurae. Piyong embang. Ije non kula sang prabu. Apa wes tok? Kabeh wis samekta kanggo pakarti aku ketemu karo grawaku. Sampun menawi sampean dalem badhe pinanggih kalian calon garwa, menapa kemawon ingkang panjenengan kersakaken sampun kula cawisaken. Aja dawa-dawa le matur. Oh nggih. Nggih, ngono wae. Lah kok mau takon kok ya, Le? Wae to. Karo boyengan garwaku wong ayu. Dia cempuyengan kene wong ayu jarene iki sing arep kepek bojo aku Adipati Minak Jingga ing Blambangan nek kok wujude kaya gendruwo ngono iki meng kaya nek sing gendruwo tenan ana kene mula manuta karo pon kacang kersanipun pripun to lurae kowe ngladeni karo aku kene wong ayu calon garwaku kowe dadi wanita boyongan ana ing taman Blumbungan Blambangan aku ra iso muni Blambangan lha kowe kene-kene wong ayu bokok mundi kene wong ampun to lurae Kanjeng Adipati manut ya niku digelan mboten ming waita kalih puyengan kok nggih sing dianu ming kula Lurae ngapa ampun diru depek se lurae ning nek ora mlayu ora bakal tak uyak mula manut karo kakak Kanjeng Adipati wis mau lurae Kanjeng Adipati lha kok iki malah lurae kowe ngali yo aku lho kok gini paku lurae malah mah kula kok kecocok paku ampun to lurae ampun kene ampun ten riki kowe kira gelem kok mak aku wedi iki wedi lho kula atur iki manut kowe aja wangkat-wangkat ana dedoro kok aku kowe aja wangkat kula atur sare lurae ampun kados mekaten mundur piye mendan gek niki piye to yo ngoten badhe kula cencang mbok diemutke bendaran iki nggih nyuwun ngapunten pamedok iki lurae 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 ngapa dayon ampun kemrungsung lurae kowe ngali yo kowe nyandrungi aku emoh lurae aja mahmoh kok tak cacat kula badhe caos pemot sang prabu menawi panjenengan badhe mundut garwa kalian lare-lare menika mbok yo alon ora ngusruk ngaten menika lho lah nek nggih ngoten wis dadi watak wantuku aku ra iso Kanjeng Adipati Minak Jingga Kanjeng Adipati Rubesma apa wong ayu panjenengan kok badhe miji wong wedok ngendi ae kelakon sugih bondo bandu kok dadak mati akan pulengan ora kurang ngosak sen nek ora kula pe aku marang ayu gatos sing lakoni pe nyawange jijik kok aku jijik ora sah disawang ala becek nyangger lampune dipateni pet padha yo beto nek tresno meniko ora yo nganggo rasa to kene wong ayu ah kula jijik percaya wae mesti kepuyengan mbok kowe wae sing mantan begenggek gagah Jan sapa sing mantan begenggek niku puyengan apa kowe urung mari nek kula suci tese suci nek ngono kowe rene su suci mengate gestas tase dereng gepok sing gol kalian piye kakung ngoten lho aku bingung arep ngayahi sing ndi nek nyon ngapunten nyon ngapunten apa wong katimbang panjenengan moto-moto lari ke kali menika saestu mboten purun mbok jek patos sing kepurun nggih mawon dinten aku kurang osak sen nek ora iki aku emoh sakniki kalih kula mawon nah wis jelek sepo kene wong ayu Kanjeng Adipati Minak Jingga apa asli demok iki lho le demok
tresno menika linambaran manah ingkang pening kang suci. Nek wong merga bondo bisa lunga, merga pangkat penyan pangkat bisa oncat lho menika. Iya wong ayu. Badhe mimi. Wong pancen nyaket menika kok yo. Wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene-kene wong ayu manut gak karo pangkat. Kanto selendang pun menika lho pian menika kok yo. Keputusan lho malah nenene digeret niku kleru ngrauk ager-ager. Kok padake ngene kucing karo diwer-wer ono lurae. Oh yo. Niki wau pripun raos lurae. Ora rasake apa-apa. Anduk. Ora. Pripun Kanjeng Adipati Minang? Ayo, ayo. Mbak Yu. Ning manuta karo pon Kanjeng Adipati Minang Jinggo. Terus kok menika mboten kenging dipun teksa le. Kula atur nyuwun. Dadi siji lek kok alian men ora kaduan. Ampun nyaket-nyaket lho, mengke kula tetaki lho. Has kowe. Ora lara, ora lara. Kur meng modal. Sesuk men nanggap peneh. Diajeni to sono bung. Lah kok wedi tenan lho. Ayo yayi bareng apa aku ki sing pincang ming sikile senese mboten liyane normal dados sanespun tak saged merantasi berfungsi dengan baik nggih ane trokoca alindri alindri kan kali Mbak Yu kula rumiyin piye-piye diajeng panan paribasane duwe krubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan gelung arepa brontak kaya ngapa ora bakal iso nandingi ak dhewe samudana etok-etok gelem heeh niku nek kono lena diteturu tak pok-pok gelem to tak isik-isik to teturu wong israp iso piye-piye to isik-isik to engko pusakane gada wesi kuning kuwi sing pirang sipat kandele dicolong manggone neng ndi nenggon gedung pusaka kono menengo yo aku sebab nembang pusakanipun kula ingkang ngertos rahasia lah yo arep paribasan dianggep minak jinggo niki sudah rungu oh lha nggih ning nyon ngapunten lho kowe padha ngomong Sarah, orang ngabarin.
pun kakang wong ayu. Iya. Aja tak anggap aku bocah bodoh. Terus karemu ke orang dek panen babar blas. Terus coba samangan iki mati mati aku aku mati. Ya aku mati go. Celam semanten pedilan gue berapa mas? Lah, betul-betul pak ya pak. Masa kok tidak ngetem tekonnya damar ulang? Ya udah kesuwen no. Kesuwen, sesuk menanggap. Sesuk menanggap ketoprak khusus nih pak ya. Monggo menaik penjenengan badai mirsani binjang langgonges langgongres. Menaik penjenengan beten mirsani badai gelo. Menaik penjenengan beten gelo. Kulo ingkang gelo. Seneng aneh kak ya. Sampun raketang sampun Mbak Jambul. Menika pamundutanipun fragmen ketoprak minak jinggau. Nggih. Nah. Niki enten malih. Napa? Dari Bu Dewan, Bu Vika. Besok. Gampang nggih, Bu. Insyaallah jadi lagi tiga periode gede nanggap. Amin. Ki Yusuf kalih mimin April. Sampun nuwun Bu Vika. Bapak kula yo katep to karo mbok kula, karo rayi kula. Sebabate engko gandul buri no. Lah iya yo mbok, sing penting makat garah ayo iso engko. Karo dulur kula nang paspor bonsai. Tak ngintil wae ya. Lah iya, mangkat kula ra yo engko an ya, Mas. Ngintil lan buri. Orang letong ya. Gile kok. Nyerintil kaya. Mereka wau pamundutanipun Pak Suryono. Suryono podang kuning. Podang kuning. Kang antaraken dik lintang mawon nggih. Wah, cocok Pak Suryono ahli anu. Nggih, monggo lintang Kairo. Sampeyan menawi kandeng bong supit permintaane ya manuk ya. Manuk. Podang kuning. Kene nak. Karo Mbak Mimin karo Mas Sapri kan no? Nggih kalih Pak Lek Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono ae kok Pak Lek. Alah Pak Desukimin ngono sira apa? Pak Desukimin. Heeh. Wis karo munduk cah cilik are tak sengene ya engko tuwas. Nggih nggih enten meneh. Nyuwun podang kuning saking Pak AKP Kasiwon Esa Kapolsek Semanu digabung mawon. Sawenane besok ketemu di Kendreng. Siap. Wah, surem-surem tiba. Lah ngapa kok njur telutur? Ketemune. Ayo nak, podang kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono sekalian Pak. Pak Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kae sego. Napa? Saya gedhe amplope lho. Diwaca sekalian mboten. Nggih, sekalian nyuwun lagu Kubu Asmara sing nyanyi Mbak Mega Bowo katur Pak Haji Saidi Wakil Bupati Sleman, Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya. Saking bur nanti buat jan ora cetro tulisane kaya ora. Iso maca apa ora? Gali-gali tulis. Wis, jan. Apa iki? Bapak Joko Peki Irianto, pemirsa YouTube yeah. Kecamatan Ngawen Senmin Gunung Kidul. Yeah. Saking Bapak Widi CV Jaya Sevia Mandiri Bersumurnya Jogja Salam Budaya. Yeah. Saweran transfer 500.000 surem surem. Ayo nak wedang kuning. Nadian wujud demo peksi ana meneh saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngrusakke pepeling wau sampun sampun yeah. Enak kelas
seluruh SMP suarane apik. Ngalah isih iso golek rezeki dhewe. Heeh, senonton adi. Nah iya, upama kowe wedok ngono ya SMP wis meteng kok lek kowe malah. Pak, mula iman ki ya kudu kuat. Lah iya, wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya Pak. Nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi? Ya ayo kowe tono kan kowe ya asli. Bedane napa? Bedane nek kowe asli nek lekmen kowe karbitan. Ya Allah. Wis nek aku buntu nah lha tak kalang-kalang. Alus manis toremra. Nggon masalah swara njaluk ajar bu Mimin. Bu Lek Mimin. Yo nek swara kabeh di karakter itu ya no. Nggih, aku kok ora keminter ki ora. Nggih. Ning sak ora-orane aku ora lahir luwih dhisik timbang kowe. Nggih. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor siji swara. Swara. Ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik. Oh nggih, leres. Napase landung. Nggih. Ning ana sing swarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah. Nggih. Lah swara kaya nomor loro penampilan. Penampilan. Dadi make up wajah, yeah. Rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. Attitude. Cara yeah. Membawa diri ya tenan. Yeah. Okay. Sing nomor 3 nek pen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman. Aja, aja. Gelemane tegese piye? Geleman kle ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Le ndawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Le ndawi dalang-dalang Klaten mangkat. Le ndawi dalang Gunung Kidul mangkat. Nggon Jatilan ya ora pilih-pilih. Ora pilih, nggon ketoprak ya oke, uyon-uyon ya mangkat. Jelas lho, jenenge enteng iki. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan to. Oh, nggih. Ya geleman. Masa mengkan kulit lana golei golei si podang Pama di Candra Manuk ngono nek lintang ki apa lek? Napa? Ya labet. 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 Burung cinta. Nek kaya Dek Apri ki apa ya? Kenari. Kenari. Nek sampean kula paling butuh cendrawasih. Palah. Kapian. Lah opo? Gagak. Iki gagak niku sih mar mau mati lho kene gagak iki sembrono. Sing awase napa? Sing garudo. Sing kaya buta niku lho sae. Oh, kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng. Sing itik-itik cerit, itik-itik cerit ngono kae. Aja ngajari bocah elek to. Lho, enek tenggen kula jenenge. Lah nek cerat-crit kuwi mau ki artine ngopo kok terus galengan bae. Nek ten terus galengan to mlaku anggere keenter wong lungguh angslep. Nah. Mlaku melih angslep. Lah ya mau ki ngomong ki angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing gatel kabeh ngapa ya Pri? Nah ngapa? Padahal mung 106 sasi lho. Panunen ya. Mung kok sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi ra ya rumangsaku ya suwe apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyan ibu-ibu pesinden nganggo krim pemutih krim wajah kok wis salep 88. Obat koreng. Mandi ta niku? Mandi. Mandi. Aku nunggu nek murus diombani Super Tetra. Lapa lambunge iki luka. Nyanding bisa dadi tombo.
Iso awan ngomah wis ora krasa. Monggo
gubuk asmara mau. Oh, oh Mbak Mega nggih niki. Iya. Nggih, monggo. Iya, iki watuk yo niki. Oh, lah kok yo kok padha ampun. Niki kadose nggih. Tas SMP, Bu, Mas. Oh, nggih, sekelas kan oh. Dengan. Ya. Iya. Cantik. Eh, aja. Karena pergi main rukun, ben-ben ijo-ijo ya. Aku tahu gue ya Pak. Iya, uket mau ngadek terus gue kayak lunggu. Milujeng dalu Mbak Mega. Milujeng dalu Uki Mbak Lintang. Wajah derek belajar ya Mbak. Sami mawon gue lagi gini kok. Lintang, Lintang karo Mega. Rukun ya. Tinggal lagi napa tuh saja ini. Iki pada dene manggone neng dhuwur. Ngapa nih? Lah Lintang karo Mega kan tadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae, Pak. Lah iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Pakatan. Nyungkar. Ku mangga Mbak Lintang uyuitane Mas Gimbal. Kuwi sirek. Sirek napa? Iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nganggo si lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus natya engku. Dibacotke langsung dangdut wae ya ya bol Thank you.
ini papane dewe-dewe. Nggih. Dewe-dewe. Halo yo. Sampun pun sendikane sedaya pamrihan. Sampun sedaya niki. Ya. Komplit. Kito ngadeg kabeh apa aja meneng kabeh. Nggih. Mbah Waluyo tetep minangka cucuke ngajure. Ayo dong ngadeg kabeh kene. Dong ngadeg kabeh kene. Aku ngadeg ora iki aku. Ngadeg. Oh. Nek anu ya ancik-ancik ora gur ngadeg kene kene kene. Nek kula jane pun ket mau. Wah iya. Kene Nduk Cahayu Lintang. Nggih. Ayo Le. Ayo Nduk Cahayu ngadeg Nduk. Cahayu. Sing rumangsa dhuwur ngarep dhewe. Heeh. Dhuwur ngarep dhewe, dhuwur ngarep dhewe kowe. Aku kicaran dhuwur iki lho, iki sing dhuwur dhewe ngarep dhewe. Nggih, niki pun ngadeg kabeh terus pripun lha sih? Niki gandeng nggih. Gerak jalan. Wekdale niku lho. Nggih. Guyon gojek niku hiburan niku nek kokan mboten sae. Nggih. Nggih, niki kula ajeng neruske lakon riyin. Nggih, matur nuwun pokoke pun anak kula kabeh niki. Nemake. Nemake riyin, Mas. Nggih. Kula badhe nyuwun preso. Nggih. Iki nom tuwa gedhe cilik sampean teke ngeten iki kenapa? Lah ya iki kur dipoto bareng. Oh, foto keluarga. Nggih, matur nuwun namung saderengipun mbok sange. Kados padatan saderipun kanca-kanca kali anak kula kabeh madal pasilan keparenga badhe nyekar maca pad dandang kula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih, matur nuwun. Monggo niku. Nggih, semanten uga kuli kula. Kuli. Semanten uga kula sak rencang idem niki mawon. Nggih. Matur nuwun, monggo pun lajengaken dinami sembah luwih karo Denok Lintang, monggo munggah meneh monggo. Heeh, matur sembah nuwun. Nduk. Nggih. Iya yo terus kelakon sik isih dawa lakone yo. Mengko disambung nek goro-goro yo siap wis gur manut. Sakurunge terus kelakon ya ayo ndonga marang kersane Gusti sik nduk yo. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sen anugrah wae laruhi Prabu Mendhedhelang Sakno Swantara Al-Fatihah. Yo, ayo terus kelakon duk. Yo, matuku ayo tak dirake. Wulan mulut lair repot Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sanya Abdullah Ibune Dewi Aminah Aning maka lahiripun ing Madinah madhep para rasul Nariya wengsik Tinduku mengangat sabeng teweng susu angin. Oh, oh, oh.